tetes Kang. Iya ya Sam ya nganti becek. Sunane Kang Mami iki mang sak tetes tok. Nggih. Senadyan mung sak tetes ibarate muga-muga iso dadi tombok kangene masyarakat nggodho taman kene. Awak dhewe sono nggodho iki wis bola-bali wis kaya dulure dhewe nanging nek bagian taman nembe niki nggih. Nembe niki nggih. Masuk ke dalam ya. Masuk wadah. Wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah isih rada rame. Nggih, rame. Mas yo sing ngarep kono kaya uluran jagung ra kebanyu. Iya ya arang-arang iku. Lah piye tamu undangane sing ndek sore iki banget akeh banget katae. Dadi ini bagian bengi iki bagian kanoman-kanomane ya sayang nggih. Matur suwun nggih Pak Yek nggih, so Ibu Susi nggih. Bu Susi Susanti. Bu Susi Susanti matur suwun nuwun sampun andhem rezeki nggih. Muga-muga timboi rezekine to. Amin. Anggenipun duwe gawe, anggenipun netake Kang Putra mugi-mugi pikantuk keberkahan. Amin. Rezekine Pak Yek muga-muga malimpah ruah. Amin. Muga-muga pinaringan kelancaran lan keberkahan. Amin. Sehat sak keluarga panjang yuswa. Juga adikku sedih kita Dek Dimas. Dek Dimas. Yang mana? Karena belum tahu dari siang. Iya, pundi Bu Sus. Dek Dimas pun Bu. Tilem. Sampun bobo. Walah, Dek mau numpak gajah apa ora? Boten kok boten Bu. Gajahe sempal. Oh boten buruk. Iya Dek Dimas gemoy. Gendut kok ya Kayak sayang aku. ya. Pokoknya dongake dadi putra yang pinter yang soleh. Amin. Juga sehat selalu Amin. adikku. Monggo mbok menawi saking tuan rumah badhe ngersake tembang. Napa saking bos-bosku Kang Mas wonten sisih ngajeng. Tamu undangan juga konco-konco yang hadir disapa-sapa dulu Mbak Ii. Nggih, selamat malam Mas. Yang dari Pucak Wangi. Iya. Yang dari kawasan Godo sendiri. Dari kawasan Winong, Gabus, Papa Rama, Gowungu Fans Club. Wow. Badir, alhamdulillah saya bagian buri kayak rame loh ternyata Rame loh. peluk Mas, teng ajeng tesih lega Mas. Monggo-monggo mriki Mas ampun teng pojokan buri Mas. Lah, nggih. Seneng mendelok putru. Blutrune godi-godi. Iki mau sunan ya, tetesen tresno ya. Nggih. Ijeh sak tembang apa? Roro Mendut. Roro mendut nggih. Mengko aku tak coba njajal iki lho sunane kanca-kanca yang sudah Oke. request. Ada Sumandang. Sumandeng. Oh iya. Sumandang karo sapa kok Sa? Sumandang iki sumanding dan memandang. Oh ngene. Memandang tamu undangan. Jarak jauh. Wes monggo Mas Ari dicoba ya. Aku tak duet karo Mr. Nggatro. So, Mr. Sapa? Mr. Sendor. Wonge iki lagu Cina ora patek iso ndek iki ya. Monggo. WM Audio. Wow, biasa gini. Papo tulung
sen bulan kegencar rasri Ayo mas urip jagat bareng kelawan si reki nantang renggo tresno nyandeng sliramu manis sesut aku Mosok ta mas ya sih sumpah ingati sayang tansah sandingan kakadyo mimi mintuno sedeng katresna Sekali lagi yo Sumber Real Music Ditunggu requestnya dari bos-bosku semuanya Yang lagi yang streaming, yang ada di luar negeri juga, yang ada di Taiwan, yang ada di Hong Kong, Korea, Jepang, WML. Andi disuka-suka. Sesinak sen bulan Mas kegencar Agus ratu urip jagat bareng kelawan si reki bungang renggo tresno nyandeng sliramu banyu manis sesut aku Asik yo. Ayo Mas Arif. Yo. Sumpah ingati sayang Asik. tansah sandingan kakadyo mimi mintuno sedeng katresna sumpah ingati sayang tansah sandingan kakadyo mimi mintuno sedeng katresna Menso kasempatan aku jati ning katresna Iya, ada satu koleksi terbaru dari aku juga nyusun aku juga Sumber Royal Music ya. Iya. Semoga apa ya yang kemarin sudah Request. senang hatinya Mas Yo walaupun Walaupun apa?
jarak kita yang masih memisahkan. Oh, iya. Kan masih banyak yang berhalangan karena Betul, cuaca, cuaca, karena jarak yang jarak. sangat jauh juga. Ya wes iki mumpung mas-masnya juga ngelompok-kelompok ya mas. Iya, Mas. Ada permintaan lagi napa mboten? Mas Agus sido iku mau. Sido rondo? Sido. Iya. Tinggal katresnan kok sido rondo. Lah Mas Agus sido, ngono tak kira sido rondo. Sido ninggal katresnan. Saiki Aja mbok ya. tinggal lah, Mas. Aja mau tinggal, ijek tetep nang kene ngenteni kowe kon nduk. Iya, Mbak. Ya aja lali prono citrane mengko diaturi. Dikoplo. Dikoplo langsung iki ana ninggal katresnan dhisik karo ngenteni kancane ya. Iya, ben rame ngono lho. Ben rame ngono cah ora meneng-menengan ngene iki wedi aku nek kadung pineng ngene iki. Iki bos-bosku sing sisih kiwa mbok menawi badhe ngersake tembang bosku. Monggo lho, Bos. Napa ibu-ibu wonten ngajeng badhe ngersake tembang? Nek mboten ngersake tembang nyawer tok. Nah, pilihannya niku, Bu. Pilihannya loro njaluk lagu karo nyawer. Nggih. Tamangka nek njaluk lagu gawane kudu nyawer. Iya, betul. Oke. Ya, monggo. Ninggal katresnan. Aja GR gene kowe kok gak iso. Ana wong maju mbok kira nyawer, kok trape lungguh nang ngarep. Jebule lungguh ning ngarep pol. Monggo. Napa Bu, ampun rasa-rasa nyawer mawon dadul ngoten lho. Pripun bose niku? Monggo Bu. Asik. Sip. Ayo. Nangis sakjroning Heh.
cinta ngono iku. Iya dong. Bu Susi ya ndek siang mulo tak arep-arep alhamdulillah ya Dik wis Nggih. disangoni. Bu Susi lak sampun. Sampun. Sing dereng sapa Ndek? Sing dereng Bapak Suyekno. Dadi nek kudu loro karone. Iya no, aja Ngono ya, kalah ya. karo Bu Susi to. Pak sing ndi aku ora ero kok iso. Aku yo gak ero. Teng ndi ya Pak Yek ya? Teng pundi Bu? Pak Yek Bu. Teng putih Niki Bu. tak letok kuwi mboten. Wonten dalem. dalem. Nggih, sampun wonten ninggal katerusan Mas Agus ya. Nggih. Heeh. Ya, iki mungkin masih ketok kok rogo-rogo iki sithik. Iku wis diraga rambah. Santeni lho Mas, aku nek ora mau rogo-rogo iku rada curiga kok. Lu cek mau lebokno Loh. neh. Sampeyan gak ngraga duit to, Mas? Gak sida. Oh, gatel to Mas iku mau. Tak kira nganu arep nyawer jebule malah pamer duit dilebokke neh kok. Mas. Nggih, Mbok ya, diaturi wonten Roro Mendut, Mas. Nggih. Langsung dikuplung nggih saking Kang Mami. Kang Mami kok nyanyi dhewe kok. Ayo, Kang. Tak anti to. Nah, ora Mas Pian kok nyanyi Mas Pian. Sinten? Sapa? Penceng. Penceng. Ceng. Ceng. Penceng. Penceng iki, Mas. Oh, penceng lanang. Penceng lanang ya, nang kene penceng wedok ya ana lho, Iya, Mas. ono, Mas. Oh, ala nang kono Mas jebule Iki apa Pak kathah. Suyek? Pak Suyek niki, Bu. Niki Pak Suyek. Pak jenengan sawer niku nggih purun kok, Pak. Tak dole maksudnya, Pak. Kok iso? Tak dole, Rob. Tak pek badi ngono lho. Tak kira kok arep mau nganu dhewe konsumsi dhewe. Enggak, aku ngono. gak wani, aku nek ngono ku nek liyane ya wani aku. Ayo Mas Penceng, ndi sing jenenge Mas Penceng? Angger mbok delok penceng ya iku mesti. Tekmu penceng to, Mas? Hei, apane tarang kok ana penceng? Lah mbok Kang Mami iki jane apane? Monggo nderek nyanyi. Lagune napa? Sakniki? Walah. Wah, do sibuk berminum-minum kok som gak digagas. Rembukan sik. Iya. Ya monggo Yuk. Mas, Roro Mendut. Cus. Mas Joko dari Sambong asik. Ayo
silen. Iya. Bedane mek sitil. Oh, bedane kok buntet-buntet ngono ta? Buntute tok sitil ngono sayang. Ya sampun nggih, sing penting umpun diaturi wonten Prana Citra. Nggih. Nah niki Bu Susi ngersake tembang napa mboten? Kesane gambyak ngoten lho. Nggih. Ndek wau pun maringi biru-biru dalem, Pak. Nyawiji. Lah iya nek nyawiji wonten nek mawiji gak ana ya, Dik? Mboten wenten. Nek wiji tok ya ana malah. Hotel iku ron kriek-kriek. Napa, Bu? Nggih, nek wiji wonten teng Pati Kota nggih, Bu. Nggih, jenengan Tapi- kok ero, Bu? Wiji Pak Lekku cilik arek. Nek sing teng Pati niku wiji hotel, Bu. Tapi kriek-kriek ngoten. Hotel awas kok kok. iso senengane. Bu niki saking pundi saking mriki piyambak? Nggih, saudarine saking Pak Yek, tuan rumah kerabate. Layak kok gelang karo ali-aline gudi-gudi. Kerinduan Pak Sios napa mboten nyawijine? DP Monggo mriki apa? ya. Mriki ya. Hakikat sebuah cinta. Ndi, Dek? Kene. Loh, ya masih sah niki lho aku mumpung lungguh masalahku nambah. Gadenan gendang. Siasen apa? Siasen apa, Bu? Jenengan, Bu? Alah, berarti manut tok. Nek dhewe wedi nek weki aku ngene iki ya. Ya wis, monggo diaturi siji-siji. Sing ndi dhisik iki? Manut iki ya, nyawiji ya, saking Nyawiji. bapake nggih. Monggo. Aturana Mas, wonten nyawiji. Men, Iki sing gawene. gawene apa? Nama Mbah Wiji, nama Mbah Wiji innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mbah Wiji iku sapa? Mbah Wiji. Monggo, nyawiji. Iku ya Mbah Wiji jangenan. Ida kalau langsung dimedon dok, saiki dok, ayo bergawe dok. Ayo bagi sing mau pilih pawakane sing ngene iki ya Mas. Kayak botol Yakult Mas. Yo. Nang wedonan kaiso. Terima kasih.
sosialnya juga. Semoga rezekinya makin banyak. Mas ini sudah punya pasangan atau belum ini? Wis duwe bojo burung Mas? Single, Mbak Rom. Tak dongak-dongakan ndang duwe bojo ya Mas ya, sapa ngerti somben nanggap Wahyu Manggolo ngono ya Pak ya. Amin. Sing ngisor iki jek gawane. Halo sayangku. Kene kita wene sing bagian ngisor ben aku iso komunikasi. Iki lho cekel lho. Mas Erwan minta tolong dong Mas kasih ke Mbak Lola. Halo sayang. Suwates gandrung. Iya, nyanyi dhewe ya. Ya dong. Cahayu. Wes kok Cahayu. Wes kok. Anggapan ning desamu dhewe kok sah. Terus nang desane dhewe iki kok iso. Mboknya ndi mboknya? Mboknya mendelik. Mendelik. Oke, lagunya permintaannya sudah masuk lumayan ya. Ya, itu juga ada lagi. Apa? Mintanya potret tua. Potret tua, terus Dendam kebencian. terus Wes, sementara wes. Apa? Puspitono ya sabar. tenan ta ora? Sing tenan ngono lagu kok iso do gonta-ganti. Tak aturi pertemuan sik ya. Ya. Monggo Pak, nderek nyekar Pak. Sing pundi? Niki bapaknya sing agem jaket coklat. Monggo, Pak. Kok gelem kok, Rom? Mboten buron duit. Sing buron duit, Pak Yek kon duit, Ndak. Pak Yek duet kalih Bu Susi, monggo. Monggo Abu mboten napa-napa saestu niki acaranya panjenengan piyambak. Nggih, Pak. Monggo diseneng-senengke, digayeng-gayengke. Yo. Pertemuan Apa Mas mas-masnya yang mau nyanyi ada enggak? Kang Mami. Pak RT. Parani ndos, parani ndos. Pak RT kok hobi nyanyi yo? Oh, wong kene iki hobi nyanyi kok Sing suaranya ndi? apik-apik kok iso. Pak RT sing ndi? Duh, kok tunjuk-tunjukan iki ndak palsu kabeh no? Monggo pertemuan. Apa? Wah, Pak RT gak iso nyanyi soalnya goyang kok. Kene aja, aku nang kene bae ya, aku nang kene bae ya. Mau nyanyi? Ayo Bu Mas nyanyi. Nyanyi ya, nyanyi ya. Ya Allah Gusti. Temuan yang ku
kene nduk. Engko kasunyatan lagune Guripol. Nggih, iki aturi apa sik? Lagune kok genta-genti to, Mas? Kalau wong lanang. CEO kok gak nyangoni aku kok CEO. CEO yang menyamar. Mbak Wiji cinta jauh di mata tapi aku gak disangoni. Wis dekemi kono. Ya tak dekemi terus iki. Aku naik apa nanti? Aku naik ke atas atau nanti? Wis anggere marak rono kowe iki. Aku marak rono mang dibarno sing jare Pak RT mau. Wis anggere Pak RT mau pepet kan ya metu dhewe ngono. Apane Biasane iki? wong lanang ngono. Apane iki? Dite. Lagune apa mau? Lagune jadine cinta jauh di mata apa potret tua apa Puspita Nawa? Cinta di mata ae. Oh iya. Cinta di mata Mas Ari. Ya iki kok kene ana kasunyatan Mbak E. Masih Puspita Nawa. Apa? Oh iya siap guritan omah apa piye? Nggih, monggo. Cinta di mata. Dep. Mbak Aram ini sudah stop atau gimana? Lagunya maksudnya? 1 2 boleh. Iki ana satu rasa Bali. Rasa Bali. Ya. Dep. Opo garis sing urip kudu pisan tresnaku
sing pinter ngelukis? Dudu Rom iku wis almarhum. Apa sing pinter nyanyi si Dorondo? Iku wong jakenan Mbah Wiji. Bos Wiji, matur sembah nuwun nggih. Yo, Nggih, menyang iya. wektu jebule lagune ya lumayan ya. Nggih, gak apa-apa. Ayo, sing dhisik. Iku Puspitono. Iya, yang Puspitanala ayo. Monggo Mas diaturi. Yuk. Blundi di awal wis nyanyi Puspitanala kok. Engko nyanyi gandrung wae ya. Rasa Bali. Oke, cus. Iki sapa ya? Umi. Ayo iki wong. Umala Kerido Muda. Ayo, Dok. Angger kau nyanyi mesti rapal sik Ndik. Apa? Mangga ya. Puspita. Tajuk. Tak kira tulang lunak ya.
ngene. Ra bapak-bapak mang kok langsung jepat iku lho, Rom. Nganu iki balunge iki. Kayak aku, tulange Gus, iki. nek roh ngono ku semakin mingkup. Tulange iki lho Dek jepat tulange sik. Goro-goro kakang pola iki mesti. Ya monggo iki mang bapake ra ketal sithik kok diaturi luntur.